la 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 lela asik luar biasa. Ada masukan? Gini deh ya. Nek iso tenan 1.000 nduk. Wah, gila. Nerok nih. Setuju toh? Setuju. Pokoknya iso nerok Mas Bercel. Setuju. 1.000. Wah, 1.000. Duwe mbae sangkil. Nyilih-nyilih sik karo bapak kepala sekolah. Aduh. Ngomong ngono. Oke, luar biasa. Gampang aku ya gampang. Sik kok saya ya. Engko anu tak tukoni pulsa 5.000 ya. Pulsa 5.000. Piye tarine Mas Bercel? Tarine enak luar biasa. Coba kalau yang vokal. Oke. Nadanya bentar. Lagunya apa? Lagunya apa? Pengen lagu apa? Lagunya Oke. Lagunya pada hari ini. Urung aku. Urung. Jadi judulnya lagunya. Lagunya apa? lagunya waktu itu ugo-ugo. Tapi Uga-uga. Coba saya ingin tahu. Ya secuplek lah, secuplek Secuplek aja, enggak usah anu semua. Apa? Uga-uga itu pakai gamelan apa pakai musik? kalau paduan suara kan Oh, enggak pakai apa-apa ya? Oh iya, saya suara 1, kamu suara 2, Kundat suara anjing bisa ya? Bisa aja. Suara. Coba. Apa dia? Jaluk mie goreng. Engko. Nyanyi malah jaluk mie goreng. Coba. Suplek. Cuplek. Siti ya. Lendi maning Raino bengi Angkot nyariko Teng. Coba kedagi awak. Iki kon nyanyi, Awak mesti nari, Duk. gue nyari ya. Ada sing tabu. Ya, sing tabu. Ayo. Sing mau wae, ora apa-apa, sing mau. Tok tak tok dulu tok tak tung tok tok tak ting tung tak ting tung tak tok ting tok tak tok dang dang ting tok tak tok ting blak ger tok tak tok ting tok tak tok ting tok tak tok tung tung blak ger tak tok ting tok tak tok ting ting tak ting ting tok tok blak ting dang tung tung tok tok tung tok tung ting tok tak tok ting dang dang tok dang ting tok ting dang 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 ting dang dang tok blak ger tak tok tung tok tak ting tok tak dang tung ger Sik to. Mari kene mandek yo. Ding-dong tung tung tak tok ding-dong tak ding-dong blak tung blak no tak dung tung tak terus tak tok ding-dong tak ding tak ding tak dang ding tak ding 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 tak tok dang dang tok dang blak tung tung blak ger Kowe nano-nano kancane lambene lho bosok karo Mas aku. Wong Luar biasa piye Sing iki komentar? bingung ketutne. Ketutne kendanganmu bingung lho. lah piye kendangan Banyuwangi. Komentare piye? Komentare. Luar biasa, tepuk tangan untuk adik-adik yang bisa di depan. Nanti pulsanya di belakang, Om di belakang ya. Silakan duduk kembali, luar biasa. Wah, istimewa, Bos. Istimewa murid kene istimewa toh. Istimewa Saya- Dewi saya- sama Vindi. Dewi sama Vindi. Monggo. Loh, apa kok sombong ngono? Nembangi sing apik. Nadanya Dat kalau nyanyi apa Dat? Oh. Tak nyanyi bahasa Sing yang bagus. senengane tradisi bareng tradisi. Oh, tradisi juga bisa. Ugo-ugo. Ada Grazaga. Iya. Semua. A mayor. Iki lek cah nom-noman mesti seneng. Ah ya, nyanyi. Dulu ku kau benci. Padane kontol aku mbok keploki Mas aku. Endi kundat mo? Tat, lho tat.
Apa? Iki aku ning kene. Golek. Dulu ku kau maki, ku kau hina, ku kau benci. Dulu kau injaki Kok dek koyo ngono tuh bocah iki. harga diri Kurang ajar men. tak sempurna. Akan ku buktikan. Apa tak buktekne kalau saya itu bisa Wah, wah. Ini guys. mendahului kamu. Kurang ajar. Lho. Aku ketemu lagu ki koyo Gedem-gedem. Ya udah. Ya udah. Nyapa Wis ini lagu. Ya apa? Ya apa? Iki ancane kisah nyataku ya. Ya aja nangis to. Kowe mbiyen di ngono lho, Dad. Ya aja nangis. Kisah kisah Jajal kowe sing nyanyi, aku sing puisi. Kowe ben iso marem atimu. Kisah nyataku di zaman SMP. Ngono ya, Dad. Aku kan arek endek. Jadi selalu dibully karo kanca-kancaku. Alah, cebol ngono ya. Arep rono, ngalio, minggiro. Koyo ngono. Kowe dudu sak kelas karo aku, dudu sederajat karo aku. Kok anake wong gak duwe dene. Kowe ra duwe anak ora duwe. Sampai saiki kere. Masalah. Piye carane iso sukses ngono kuwi? Lah nyapa? Carane iso sukses ngono. Ya doa dari Bapak Ibu dong. Sudah ya. Lho wis ditungane? Sudah. Sik Bapak marah. sudah, Ibu sudah. Kok iso koyo ngono to keluargamu ida? Coba. Dulu Aku apa? awakku puisi. Puisi. Sing karo ngenes karo nangis ngono lho. Oke. Dulu ku kau maki, Direken apa? ku kau hina, Aku diam kau saja. benci. Aku tersisih dari teman-teman yang ada di sini. Dulu Kau injaki kau injaki, aku diam saja. harga diri Meskipun harga diriku jatuh, aku tak mungkin mau mendekati kamu lagi. Tapi sekarang aku lawan, aku pasti lawan kamu. ku buktikan Aku buktikan kemampuanku. tak Ye, berhenti. pacarku ayu toh timbangan awakmu. Akan kubuktikan. Ku buktikan Biar aku mau hina tapi sekarang gak bisa bro. Ku dibully. Aku dibully gak apa-apa. Yang penting jangan membuli keluarga. Akan ku buktikan Akan kubuktikan kemampuan. ku lawan, Akan kulawan kamu. tak berhenti. Tak berhenti sampai di sini. Akan Iya teman saya. aku lawan, Aku lawan nih lo. aku berhenti. Tak berhenti. Tak berhenti. Tak berhenti di situ saja. Iki jane iso apa Aku ora? kisah ngeresapi tenanan kuwi. Mau meresapi Kuwi kisah nyata tenanan. Kisah nyata, kisah Yo, nyata. Aku jaman sak mono. Kita- Aku arek endek biyen jaman SMP nak tulu ngene iki. Wes ngalio. Ngono ya Dad. Wah, jangan dibully tok aku ngene. Tapi ya enggak apa-apa itu dulu kalau sekarang. Tapi aku diam. Diam itu dalam perjalanan untuk membuat mereka diam. Oh siap. Gitu ya. Iya. Mas Akbar. Pripun? Niki kan niki kali niki saniki. Ya. Putih putih niki. Ya Dik niken dulu di dalam. Niken ya? Iya no. Yuk bareng-bareng masih bersama Dek Niken Salindri. Langsung spotnya yang luar biasa. Serang tak gitu ya. Heeh. Mangga. Masuk dulu. Gede tiket, tak kurang tinggal.
salindri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok si HP tok sing delay lha iki delay bisa iki. Wong wis rampung wis joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Iya ampun, ada Om Kuntet. Heh. Kuntet. Nduk, Nggih, pripun kabare? alhamdulillah aku baik. Iya, Saiki pun kelas pinten? aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Jane cah cilik, Tet. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa Oh tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Karo Oh ume jam padha. 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macet ya Iya, di apa itu di podo-podo ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu bangso itu. Iya loh. lampu bangjo. Ya, gimana Gimana jadi tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Udah di tadi sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, makasih. semakin cerdas. Kan ada tak percaya juga. Iya. Gimana tadi udah? Itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. Eh tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Ada di terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Gemes. Gemes loh. Wajahnya gemes. Apa? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Gendeng piye? Harus dibawa ke Lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang ini wulan, pirang-pirang ini tahun, nek 2 tahun toh. Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangen nih. Saking gemes. Mas percil. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh mbak iki namanya. ngefans? Iya namanya Cok Percil itu ya. Eh. Iya. Apa? Ngomong tak dianting kempos we. Apa? Kok iso Apa? Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya Aa. Oh, ndak pantes no. Lek AA ya mbak mas-mase kae AA. Kalau enggak itu sama Iyang. gitu Perbedaannya lah ya. apa, Nduk? Kalau Mas Percil dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Bedanya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nih Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak yo ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya kate dijelasin lah. Ora ya, usah ndak mungkin. dijelasne aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kuwi ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tamu. Anak Aku ki sampean kan bapakmu. ganteng. Sama kan ganteng. Iki lek karo adik ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil sampai sekarang sudah Ya. menjadi agak besar. Itu. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lah awakmu cilane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya ta. Yen Didusi. Iya, Iya, biyen didusi. didusi. Dicawiki lek aku Tondone apa tondone? Enggak, terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah kae sing tak- Padahal bekas lho kuwi. Lah Kan saking dikene sayange aku. mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa, Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Ya. SMA Negeri Nganjuk 1 semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua, Amin. tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses semua. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta mohon maaf, Ya, ya. Mas Akbar. Oke, Tak oke. jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Sar. Iya. Gamelan apa Eh, musik? sama denganane tahu duet karo Niken ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kae? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing
Dadi bakul cilok sampean. Hei. Silap. Beda kok. Sing gawe saos aku. Ayo, Duk. Ngene, Duk. Pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke. Biar anak-anak yang di belakang juga Siap betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Oh. Seriune yo. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang Lagu sing viral saiki lho bocah milenial roh ku lho. di TikTok Perahu juga layar. Apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? metodasi. Ya. Ya Bukan nadanya Mas. Top-topan Nadanya. itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Terus nek Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Ati kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane aduh aku angel move on iki lho bocah nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya. Oke, Oh siap. iya Bu iya. siapa tadi Iya. naik panggung mari ngene. Oh, gitu. Ini biar Siap. demikian dulu. Top-topan ya, Dek, ya? Top-topan, Dok. Oke. Yuk, top-topan masih bersama Niken Salindri. 3, 2, 1. Bersama Asta Brata. Oli. Suka-suka. Katon lembeane meraka sinter ledang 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 ler angadang nyampeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi nata jamengkel atu bile Katon lembeane meraka sinter ledang ledang ledang
sinter ledang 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 ler adang nyamping parang asa sonde cinde angore remo pinacak jemeng kelaju ngilir katon lebeane merak simpir ledang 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 ler amadang Selawi 26 parang asa sonde cinde angore remo pinacak jebul hop
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku Limbuk, piye yung ana dawuhmu apa? Dikendhoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang Gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe ngono ya Mak. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususe Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya, luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop. Ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi rene. Terus tahun punjul. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunan ini luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Ya luar biasa. Kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta. Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya. Uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetep acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabut ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku
sisi lain kemajuan zaman globalisasi di zaman modern apa-apa serba canggih iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti iso empan papan tata krama ya to angon wayah mergo awake dhewe iki wong timur. Oh adewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman ojo mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh ngono mak. Ya luar biasa. Wah jan seneng banget aku nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangane kene. Aku rung sekolah semasa. Aku wis biyen wis tau dalang ning kene, malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku, saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamangka wis taun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, bakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon. Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula. Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian. Lah ngono ki sing jenenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun adewe mendoakan. Sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Aku bersatu, bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu ya. Nanti lali kabeh. Bersatu, bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa kuwi ya mau ketemu kepanggih. Wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane iki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, Wis matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ora
Mas Heru. Dulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong 5 wektu mungkar lan nafsu Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong 5 Sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan